Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respon ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng njang para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian Pak Guru wonten ing PJJ Basa Jawa kelas 8. Nggih. Sadurunge tak suwun kabeh padha siaga, padha siap kanggo melu pelajaran basa Jawa dina iki. Ing kanan sehat walafiat tanpa penalangan sawiji apa. Kabeh do sehat. Ora kena Covid. Muga-muga Covid bisa pelajaran tetap muka ya. Oke. Pembelajaran minggu ini ana tugas neng Google Classroom. Jebule isih akeh para siswa sing durung melu gabung neng Classroom. Tak wacake wiwit saka kelas 8A sing gabung neng Classroom lagi ana 28. Jek kurang wong 4. B lagi 24. Kelas 8C 26. Kelas 8D 19, kelas E 17, kelas F 16, kelas G 29, kelas H 21. Jadi isih ana pirang-pirang siswa sing durung gabung nang kelas. Nah, sing wis gabung nang kelas kuwi durung garap kabeh, sing garap lagi sebagian. Kelas A sing garap lagi wong 24. Sing B kelas B sing garap lagi sing numpuk tugas lagi 16. Sing C sing numpuk tugas lagi 22. Sing D sing numpuk lagi 11. E yo 11. Kelas F sing numpuk lagi 4. Kelas 8G sing numpuk 15. Kelas H sing numpuk lagi 11. Di sing durung garap tugas wingi tak jaluk padha tinggal di rampungke tugase. Tugase wingi nenggon wacan mula bukane Yakowiyu, bener ya? Yakowiyu apa Jembor? Yakowiyu ya? Coba kelingan. Kayaknya tugasnya nenggon wacan mula bukane apa? Halaman 13. Mula bukane Yakowiyu. Bener ya? Bener, Pak. Coba saya ingin dina iki ajar aku arep ngetes anggonmu maca tulisan sing nggunakake basa Jawa. Kok per paragraf terus ganti paragraf ganti tak tunjuk sing ketok ae ya. Coba diwiwiti saka Rafaela. Paragraf siji coba wacanan halaman 9 modul. Liane nyemak ya, nek sing salah iso dibenerke bareng-bareng. Satu paragraf aja, Pak. Sak paragraf mawon, setunggal paragraf mawon. Coba. Sekolah bukaning tradisi Yakowiyu. Nalika prainan sekolah aku lang kulawarga mulih menyang omahe simbahku ana tlatah Klaten. Aku wis suwe ora mlebu tradisi nyebar apem ana Jatinom. Kanca-kanca sekolah sing omahe adoh bae ya krungu menawa ana tradisi nyebar apem saben taun ana Klaten. Tradisi nyebar apem disebar saka menara dhuwur sak sisihe lapangan cedhak Masjid Ki Ageng Gripik. Acara kasebut minangka tradisi turun-temurun sing diwarisi wiwit atusan taun kang diarani Yakowiyu. Nah, matur nuwun Mbak Rafaela. Nggih. Coba iki enek pirang-pirang saperangan sing unine kleru. Contone iki mau acara kasebut minangka, iki sing bener macane minangka ya. Minangka tradisi turun-temurun sing diwarisi wiwit atusan taun kang diarani Yakowiyu. Nggih. Coba paragraf loro, Mas Arka. Asal-usul tradisi nyebar apem Yakowiyu ora iso dipisahke karo priyayi luhur yaiku Ki Ageng Gripik. Priyantun Perbaya kang gesang ana abad 16. Sejarah nyebar apem dumadi saka Ki Ageng Gripik. Nalika rampung ziarah saka Mekah lan kundur nggawa oleh-oleh arupa roti.
Roti iku menawa ana tlatah Jawa, kawastanan apem. Oleh-oleh saka tanah suci Mekah arupa roti apem kanggo anak, putu lan tangga. Amarga ora cukup oleh-oleh Ageng Gribek gawe apem sing akeh kanggo tamune. Ki Ageng Gribek dawuh karo Nyai Gribek kanggo nyuguhake roti apem. Dumadakan tamune samsaya akeh lan roti apem menawa disuguhake ora cukup. Pramila Ki Ageng Gribek nyuguhake roti apem kanthi disebar ana papan sing luwih dhuwur. Supaya kabeh iso ngerteni menawa Ki Ageng Gribek paring oleh-oleh saka tanah suci arupa roti apem. Roti apem banjur disebar ana sak tengahe lapangan. Nggih, matur nuwun Mas Arka, macane wis lumayan. Sing iki gambar munyuk iki sapa iki? Fatih? Fatih. Salabia. Kuen. Sapa Arif? Salabia coba diwaca paragraf 3. Nalika nyebar apem Ki Ageng Gribek karo ngendika Yakowiyu sing artine Gusti Allah menehi kekuatan. Pramila tradisi saben taun kuwi kondang diarani tradisi Yakowiyu. Kondang, dudu kondang ya. Iki manipulasi ing basa Jawa. Do karo do beda. Iki diwaca kondang, dudu kondang. Kondang, coba maca kondang. Kondang. Ah, kondang. Oke, siap. Sip. Terus apa nih sing ketok iki? Ono sing on kamera ya. Yo on kamera. Apa nih sing on kamera? Nasika coba. Nasika Anindya 8F. Coba di on kamera karo on mic. Nasika Anindya 8F. Ora ya. Ora meneng suara Pak Guru po. Ganti. Nadia Alfa pupung pas anut. Nadia Alfa. Nadia Alfa. Dibaca tuh maca ora. Nggih, Nadia Alfa diwaca paragraf kaping 4. Ora nyaut. Coba Davaika. Davaika on kamera. Diwaca paragraf 4. Responnya kudu cepet ya. Kok ora nyaut toh? Davaika. Nggih, Pak. Nggih. Yo, diwaca paragraf 4. Apa? Engko bar iki bakal tak bahas negesi tembunge. Paragraf iki oke. Loh, dijemput. Kok bogo? Sing ngakon Ora nggawa bukune apa, Dava? Iki kok ora on kamera kabeh iki piye? Iki sing melu wis 71, sing on kamera gurung 1. Rafaela tok. Yane ora on kamera. Halo, Pak. Nggih. Yo. Sapa iki sing arep maca sik? Wis tak tawarke. Ahmad David. Paragraf pinten, Pak? Paragraf 4. Paragraf 4 Kiai Ageng Gribek, yo. Loh, rene sing macam mau.
Kiai Ageng Gripik mulai saka Mekah ora namung gawe apem. Kiai Ageng uga gawe kepelemah saka Arafah. Lemah kuwi dipendhem ana lapangan sisih masjid. Pramila lapangan sisih masjid kuwi diarani Arafah Tarwiyah nalika Kiai Ageng ngumpulke banyu kanggo sangu wukuf Arafah tanggal 8 sasi Zulhijjah. Wiwit ana iku diarani Yaumul Tarwiyah. Wiwit dina iku rasa kesusu. Dina iku diarani Yaumul Tarwiyah. Tegese ing tanggal kasebut para ziarah haji ngumpulke banyu kanggo wukuf ana Arafah. Nah, cukup. Nek maca rasa kesusu, sing penting bener ya. Dibacutke gendis. Yo, matur nuwun. Ya gendis lanjut maca paragraf 5. Apem basa Arab saka tembung afan sing tegese ngapura ancase supaya para sedulur tansah njaluk pangapura marang sedulur sapa bae. Apem digawe saka glepung Saka butuh saka ya, saka. Apem digawe saka glepung beras, kelapa lan gula aren. Klopo itu kelapa. Gula aren. Nggih. Banjur dimasak nganggo wajan kanthi wujud wajan beda karo wajan liyane. Oke, matur nuwun Pak Gendis. Bacutke Naura Salsabila. Make on dulu, make on. Unmute ya. Ya. Oke. Ing papan kono uga ana peninggalan Kiai Ageng Gripik arupa Guwa Belan, Sendang Suran lan Masjid Alit utawa Masjid Tiban. Apem sing arep disebar digawe tumpukan kang diarani gunungan. Gunungan ana loro, yaiku gunungan lanang kanthi jeneng Kikiat lan gunungan wadon kanthi jeneng Nyikiat. Gunungan loro kuwi diarak mudhun undak-undakan menyang panggung pinggir sendang Plambeyan ing pojok kali saka sisih kidul masjid lan makam Ki Ageng Gripik. Apem disusun mudhun kaya sate. 4, 2, 4, 4, 3 sing tegese cacahing salat fardu, isya, subuh, zuhur, asar, maghrib. Matur nuwun Mbak Naura. Lanjut nih. Sapa iki? Rehanuk kok. Anut. Ya. Dibaca. Anut cek. Nggih. Aku karo kanca-kanca melu menyang lapangan. Ewonan wong sing melu kebak wong. Sadurunge apem disebar, para alim ulama ndedonga dhisik. Bubar apem didongoni banjur ana sambutan saka Bupati Klaten. Banjur apem disebar sak tengahing lapangan. Tengahing lapangan. Oke, matur nuwun Mas Rehan Nugroho. Oke. Nah, iki dibacutke paragraf pungkasan atau paragraf kari dhewe. Sapa? Ainila. Wolude. Ainila. Arni ayo. Kanca-kancaku menawa lelungan. Kameraan mau kameraan kok dipateni. Gak kuat, Pak. Gak kuat tuh. Ya. Ya. Paragraf terakhir, Pak. Nggih. Kanca-kancaku menawa lelungan ana Klaten, ana wulan Safar atau Sapar, dina Jemuah kaping pindho. Ora salah yen mampir ana Jatinom, melu golek apem gratis sisan oleh ngilmu babagan sejarah Kiai Ageng Gripik. Mula bukaning tradisi nyebar apem. Mula bukaning. Nggih. Oke. Matur nuwun wis gelem ngewangi Pak Guru kanggo maca. Akeh sing tembung-tembung sing pangucape durung bener. Iki mau cara tuladane do dadi do, terus a dadi o. Iki ning basa Jawa kudu kulino krungu. Nek wis kulino krungu, contone ngokke ning TV utawa buka-buka YouTube sing nggunakake basa Jawa. Supaya kulino krungu karo basa Jawa. Ya. Mergo basa Jawa kuwi basane dhewe.
Dudu basane. Wah, si Oyen ini Nanti kalah karo wong luar negeri. Wong luar negeri do sinau gamelan, do sinau sinden, enek sing dadi dalang. Wong luar Jawa ana sing saiki dalang putri tenar sing saka daerah Sulawesi. Padahal basa Jawa ora iso. Jenenge sapa kae? Mbak Elisa Oscarus Karaso. Kuwi dalang putri asline saka Sulawesi. Ning ngomong basa Jawa pinter. Dadi kowe wong Jawa asli aja nganti kalah karo wong luar Jawa, ya. So iso nonton ning YouTube nggone di channel Dalang Seno. Kuwi dalang putri jenenge Elisa Sinden asale kok Sulawesi ning pinter karo basa Jawa. Dadi wong Jawa aja nganti kalah karo wong luar Jawa. Nah, tugas kayak ini negasi tembung saka paragraf iki, saka legenda iki. Mula bukane tegese apa? Bukane. Sapa ngerti jawabannya? Tegese mula bukane apa? Mula bukane tegese basa Jawane apa? Nek basa Indonesia asal mulane iso. Basa Jawane asal mula wiwitane. Lekase, mulane. Nah. Terus nalika prainan di sekolah ngerti ya tegese ya. Tlatah, apa tegese tembung tlatah? Papan. Salah, pelapah, tlatah. Tlatah kuwi iso ditegesi wewengkon, daerah utawa wilayah, panggon. Aku ora melu nyebar apem Jatinom. Kanca-kancaku sing adoh padha wae krungu menawa tradisi nyebar apem entas saben taun. Tradisi nyebar apem, tradisi apa tegese? Tradisi apa tegese? Tradisi. Tradisi apa tegese? Tradisi kuwi adat iso. Kebiasaan iso. Pakulinan iso. Perayaan. Nah. Ono tradisi nyebar apem disebar saka menara dhuwur sak sisi lapangan. Sak sisi sisih. Apa tegese sisih? Sisi tegese Samping. Sebelahe iso. Lapangan Cedak Masjid Ki Ageng Gebek acara minangka. Minangka ngerti ya? Ngerti artinya tapi ngerti maksudnya. Iki sapa ki meneh karo Pak Guru basa ya Yudhistira. Ngertos Pak ngono ya. Ngapunten Pak, ngapunten. Iya ora apa-apa rasa nangis ngono nangis. Bingung. Ya. Minangka tradisi turun-temurun sing diwarisi wiwit atusan tahun kang diarani Yakawiyu. Paragraf 1 ora ana tembung sing angel ya. Paragraf 2, asal-usul tradisi nyebar apem ora iso dipisahake karo priyayi luhur. Priyayi luhur tegese apa? Priyayi luhur. Sesepuh iso. Priyayi luhur tegese nek priyayi kuwi tegese wong. So, wong luhur berarti wong sing kondang, wong sing tenar, wong sing apik, so wong sing luhur. Priyayi luhur berarti wong sing becik, sing apik. Priyayi iku tegese wong. Ki Ageng Gebek. Priyantun kuwi basa krama saka priyayi. Dadi tegese ya wong padha. Perbawa kuwi duweni wibawa. Duweni aura. Kang gesang. Gesang apa tegese? Gesang apa tegese gesang? Gesang. Apa tegese? Apa Han? Urip. Ya benar. Tegese gesang kuwi urip. Urip ing abad 17. Sejarah nyebar apem dumadi apa?
Dumadi apa tegese dumadi? Dumadi apa tegese dumadi? Iki kowe karo iso nyorek nggon modulmu ya, diwenehi tegese ana pitakon ana soal kaitane karo negesi tembung, kowe iso mangsuli. Biasane soal ditulis kalimate, paragraf, petikan paragraf, kowe dikon goleki tegese tembunge. Ngono ya. Kita diabani kowe kelas 8, ora cah SD meneh, ora cah kelas 7, wis luwih peka. Dumadi iso ditegesi dadi. Kedadean iso. Saka Ki Ageng Griffith nalika rampung ziarah. Ziarah ngerti ya? Saka makam lan kondur gawe oleh-oleh. Arupa roti. Roti mau ana tlatah Jawa kawastanan. Kawastanan apa tegese? Kawastanan. Ning paragraf 2. Roti itu mau ana. Hah? Kawastanan. Diarani. Ah, bener, diarani. Disebut ya iso. Di kawastanan apem, diarani apem. Oleh-oleh saka tanah suci Mekah mau arupa. Arupa ya wujud. Wujud. Roti apem arep kanggo anak putulan tangga. Amarga ora cukup oleh-oleh kanggo anak putulan para tamu Nyi Ageng Gribbig gawe apem saka sing akeh kanggo tamune. Ki Ageng Gribbig dawuh. Dawuh apa tegese? Ngakon. Ngakon utawa perintah iso. Ngakon utawa perintah karo Nyai Ageng Gribbig kanggo nyuguhake. Nyuguhke ngerti ya? Terus, Pak. Oh nggih, nyuguhke roti apem. Dumadaan tegese iki nek bahasa Indonesia tiba-tiba. Dumadaan. Tamune saya akeh lan roti apem mau menawa disuguhke ora cukup. Pramila apa? Maka bahasa Indonesia. No, Ki Ageng Gribbig nyuguhke roti apem kanthi disebar ana ing papan sing luwih dhuwur. Supaya kabeh iso ngerteni menawa Ki Ageng Gribbig paring oleh-oleh saka tanah suci berupa roti apem. Roti apem banjur disebar ana sak tengahing lapangan. Nalika nyebar apem, Ki Ageng Gribbig karo ngendika. Ngendika apa tegese? Kondo. Kondo utawa ngomong. Ngomong, Pak, ngomong. Ngomong bener. Ya Qawiyu, tegese ya Qawiyu ya kuwi Gusti Allah menehi kekuatan. Iki kerep dadi pitakonan ning nggon soal ulangan. Apa tegese ya Qawiyu? Pramila tradisi saben taun iku kondang. Apa tegese kondang? Kondang. Terkenal. Terkenal, Pak. Ya, betul, terkenal, betul. Diarani tradisi ya Qawiyu. Ki Ageng Gribbig mulai saka Mekah ora namung nggawa apem. Ki Ageng Gribbig uga sak kepel lemah nggawa sak kepel lemah saka Arafah. Lemah iku dipendem ditanam. Ana lapangan sisih masjid. Pramila lapangan sisih masjid mau diarani ora-ora tarwiyah. Nalika Ki Ageng ngumpulke banyu kanggo sangu wukuf ing Arafah tanggal 8 sasi Dzulhijjah. Wiwit apa tegese? Mulai lekas. So. Dina iku diarani Yaumul Tarwiyah, tegese ing tanggal kasebut para ziarah haji ngumpulke banyu kanggo wukuf ana ing Arafah. Apem basa Arab tembung afan sing tegese ngapura. Ancase apa? Tegese ancase. Halaman 10 dhuwur dhewe ancase. Apa tegese ancase? Ayo, ana sing jawab. Tujuan. Ancas tujuan. Nah, ya iso bener. Tujuan ancas karep. Ancas kuwi karep tujuan. Supaya para sedulur tansah njaluk pangapura marang sedulur sapa wae. Apem digawe saka glepung beras klapa
lan gula aren. Banjur dimasak nganggo wajan kanthi wujud wajan beda karo wajan liyane. Ing papan kono ana uga paninggalane Ki Ageng Gribek arupa Guwa Balen, Sendang Suran lan Masjid Alit utawa Masjid Tiban. Apem nek alit masjid alit ngerti ya? Alit. Betul. Apa artinya alit? Cilik. Nah, cilik bener. Apem sing arep disebar digawe tumpukan kang diarani gunungan. Gunungan ana loro yaiku Gunungan Landang kanthi jeneng Kikiat lan Gunungan Wadon jeneng Nyikiat. Gunungan loro kuwi diarak ya Pak. Digotong bareng-bareng. Dilakokke, diarak mudhun undak-undakan menyang panggung pinggir sendang Plambean. Sendang Plambean iki jenenge sendange kuwi. Ing pojok kali saka sisih kidul masjid lan makam Ki Ageng Gribek. Apem disusun mudhun kaya sate, 4-2, 4-4-3. Sing cacahe sing tegese cacahe salat fardu, kuwi cacahe rakaat ya. Aku karo kanca-kanca melu menyang lapangan. Ewonan sing melu kebak wong. Saka sak dhuwur apem disebar para alim ulama ndonga dhisik. Banjur apem ditungani, banjur ana sambutan karo saka Bupati Klaten, banjur apem disebar sak tengahing lapangan. Kanca-kancaku menawa lelungan ana ing Klaten ana wulan Sapar dina Jumat kaping 7. Ora salah yen mampir ana Jatinom. Mula golek gratisan apem. Pisan golek ilmu babagan sejarah Ki Ageng Gribek. Mula bukane tradisi apem. Nah, kuwi wacan iki mau iso dinggung garap tugasmu mau sing no kaca 13 kayak ini. Oh, kaca 13 kayak ini wacane ndio? Gumuk tegese gunung cilik, kinupeng apa tegese kinupeng? Sekeliling. Kinupeng. Kuwi cuma tembung kupeng. Kinupeng saka tembung kupeng. Kinupeng dadi ana tembung andahan ki kata jadian sing asline tembunge kupeng. Apa tegese kupeng? Iso digoleki ning bau sastra. Kupeng, Pak. Nah, kupeng. Kupeng kuwi sekeliling lho. Sak kubenge. Jadi nek kinupeng berarti diubengi. Kinupeng tegese diubengi. Lanjur, watara. Apa tegese watara? Kira-kira, Pak. Kira-kira. Bagian ya iso. Kira-kira atau sebagian. Watara. Watara, petawis, kira-kira. Oh iso. Terus amoting. Amoting. Iso amot. Amoting. Amoting. Isine. Isine. Amote kuwi nek tembung amot kuwi tegese isi. Amoting berarti isine. Dengan bau sastra amot kuwi tegese bisa momot utawa isi. Cinta. Punjere. Punjer. Asale. Penanganan. Pancer utawa Sate. sate. Ya. Punjer kuwi pancer, pusat. Ini kurir panat. Pusat. Lanjut. Nomor 6. Sawal. Bakdo. Bakdo kuwi sawal kuwi jeneng sasi. Wulan Sawal. Ah, wulan atau jeneng wulan. Mangsa rendeng. Usia muda.
Mongso udan. Oh, mongso udan, mongso rendeng musim udan, mongso udan iso. Mongso ketiga. Mongso terang. Mongso terang. Mongso terang. Mongso terang. Terang. Tiga kuwi mongso terang iso. Timur selatan Kemarau utara. iso. Harta cinta. Apa iki? Teku saya. Nadia. Nyanyi apa Nadia? Nadia Ulfa. Anu. Nah, terus wewengkon, apa tegasnya wewengkon? Wilayah kekuasaan. Wilayah daerah telapak. Apa wae mau? Wewengkon wilayah Daerah. lingkungan Lingkup. telatah Lingkungan. Kawastanan Gawe. kawastanan dudu gawe Diarani. diarani. Kawastanan kuwi tegese diarani. Aranan. Dijenengi oh iso. Aranan. Apa nih? Kawruhan, Pak. Kawruhan ya iso. Sip. Wes lumayan ki mau responnya bocah-bocah. Wes gare tak tonton tugasmu ya. Ya, Pak. Iki rung tak bisi kabeh. Tak share screen sik. Gen do ngerti sing kelas sing do rung garap sapa? Nggih, Pak. Tak share screen. Iya iki. Nah. Iki tak wiwiti saka kelas 8A. 8A. Anggotane sing wis mlebu lagi 28. Ji, loro, telu, papat, 5, 6, 28. Nek jumlah siswa kelas 8A piro? 8A sapa? 32. 32 ya. Iki lagene 28. Berarti sing urung mlebu jek ana wong 4. Engko deleke ning kelasé dhewe-dhewe iki 4 gabung ya. Kon gabung kelas. Terus tugasnya iki sapa corak-corak? Jihan tugasnya sing diserahke lagi wong 24. Sing 4 durung numpuk 28 mau. Durung numpuk iki Amanda Putri durung. Anissa Zahra urung. Anissa Zahra kok loro iki? Iya. Saiki 8B. 8B siap disemak. 8B. 8B anggota kelasnya lagi ono selawe. Selawe tugasnya sing durung numpuk. Diserahke lagi 17. Sing urung 8. Sing urung 8 urung numpuk Abi Wicaksono, Aisyah Kusuma, Alika Sekar, Arinda Putri, Gildan Aristof, Maheswari Pamesti, terus Misael kok anak 8B. Naura Sasabila ya urung. Bener ya iki ya? 8B? Nggih, Pak. Nah, 8C saiki. 8C anggota kelasnya lagi ana wong pira iki? Lagi 28 kurang 4. Tugasnya sing numpuk 4. Dika Agu Pratama. Terus Keisha Chelsea, Nadia Zahra, Puan Zidan. 24 berarti kurang wong 28 berarti kurang wong 5. 5 4.
8D. 8D. Anggotane sik lagi 22. Iki ya, 22. Tukase wingi sing urung numpuk 10, akeh banget. Alicia Susanto Durung, Aris Wijaya, Berlin Nugroho, Christian Rafajun, Deborah Citra, Galih, Moses, Nabil, Vino, Yohana. Durung apa oke? Ditunggu. 8E saiki. Tak buka sisi esuk gen do ngerti ndang numpuk ya. 8E. 6 urung ditumpuk. Sing mlebu lagi wong 17. Jirolu Patmonem, Anda Malika Birgita, Belinda Auralia, Alfonsus Dewa. 8F. 8F. Sama karo 8 17 sing numpuk 8, sing sama urung numpuk. 8F sapa 8F? 10, Pak. Sapa? Muhammad Cahya. Saya, Pak. Nggih. Di kandhane ning grup ya, tugas basa Jawa sing urung numpuk ndang dokon numpuk. Dadi dina ki engko ora tak kon rampung iki mau sik. Akila, Hanif, Ida Zahra, Ivana, Kena Maula Mutiara 8F. FG saiki. G anggotane kelas ana 30 kurang 2. Tugase wingi akeh 16. Dirulu tak bisi kabeh, mergone belum komplit. Almira, Amanda, Elok, Faradila, Fauzi, Vena, Pikin, Mozamzani, Muhammad Sofyan, Narendra, Naufal, Raisha, Rizky, Salsabila, Nurisa. 8 G. Lanjut ke 8. Terakhir apa iki? Anggota kelasnya ono lagi Rorikur anggota kelas tugasnya lagi 11 sing ngumpulke, sing 11 durung. Adityas Rigel, Aldo Lelono, Ali Singo. Jeneng asli sapa iki Ali Singo? Alvino, Avatar, Dava Agibran, Kurnianita, Maika, Nabila, Nahla, Reva. Wes ya, iki anggota kelasnya lo tinggal dirampungke, tak jaluk stop set. Yes, tak suwun padha takon sing arep takon karo Pak Guru. Bab basa Jawa apa wae kena, samane nggon cerita legenda iki mau. Sing arep takon. Ana sing takon apa ora? Dina iki ra tak wani tugas, iki mau aku arep bahas tugas wingi, mergo wingi ra iso live. Gak tugas. Rekaman bakal tak share neng YouTube. Yo, sinten sing takon? Enak sing takon tak? Ora neng? Nek ora ono tak cukupi semene. Mong sak durunge tak cukupi, tak rampungi. Sesuk pertemuan PJJ sing arep teko sok Senin
arep bahas unggah-ungguh basa ning kaca selikur modul. Selikur unggah-ungguh basa. Unggah-ungguh basa ya. Iki basa krama lugu lan krama alus. Iso disinau bareng ya tulodo sing iso disinau bareng-bareng. Ya sadurunge tak mungkasi on kamera yuk, kabeh yuk. Nah, on kamera foto bareng sik yuk karo Pak Guru. Nah, yuk. Yes. Yuk liyane ndi? Yuk, neh. Kok daweti on kamera toh? Nah, yuk Satria Asif. Yudhistira. Zaidan. Nah, Ainira, yuk Nadia Ulfa. Amari. Dafaika, hurung di on kamera. Faisal Dafa, yuk. Adila Nur. Ya, ini loh, rame ini cocok. Nah, ayo. Yang ini yuk. Nah, sip. Aku seneng nek do murid-murid do semangat ngene iki. Yo guri ai Asifa, Diavian, Zakara. Nah, dan yo ndi liyane on kamera. Sing arep on kamera kabeh lho sing guri on kamera. Ya. Sip. Tetap semangat sinau ning omah ya. Ayo gaya ganti. Gaya bebas. Yuk. Gaya bebas. Yes. Laporan belajar. Oke, gaya bebas dong guyu senyum. Yuk, neh ndi yuk. Ah, yuk, sip. Matur nuwun sing semangat sinaune. Sesuk pilih ketemu nganggo Zoom apa nganggo live YouTube? Zoom, Pak. Zoom nggih. Zoom, Pak. Zoom ya nggih. Besok tak siapke materine kanggo engko kan mau terbatas 100 peserta. Mergo iki sing ora berbayar. Sok sing ora iso melu gabung bakal tak kirim rekamane ning nggon YouTube ngene Pak Guru ya. Iya, Pak. Langsung Iya, Pak. Iya, Pak. Mendukung channel Pak Guru. Matur nuwun sampun gabung, tetap semangat. Tugas sing do durung dirampungke dhisik. Dina iki Pak Guru ana tugas mau rampungke tugas sing gone dek wingi. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Makasih, Pak. Makasih, Pak.